teko arep ngomong apa ning ngisor lampune bangjo jabul kowe kok wis duwe bojo. Kok bojone uwong biyen weruh aku mung bisa ndomblong sing tak jaluk wektu kanggo aku senajan sedelo iso nambani kangenku. Nali kesemono kowe teko arep ngomong apa ning ngisor lampune bangjo jabul kowe kok wis duwe bojo. Kok bojone uwong yen weruh aku mung bisa domblong sing tak jaluk wektu kanggo aku senajan sedelo iso nambani kangenku. Matur suwun Pak Kliwir.